dalu Barjo. Sugeng dalu. Nggih, pripun kabare? Kabare aman mawon. Aman nggih? Aman selalu. Sehat to? Sehat. Nah, wong urip sing penting ini golek sehat, Barjo, nggih. Nah, ngaten. Niki badhe ngaturaken bawa wonten kapilut kalih podang kuning. Nggih to? Nggih. Nggih. Kang Budi monggo Kang dipun riyenaken. Monggo berkaipun podang kuning. Apa man? Monggo podang kuning kalih kapilut ingkang pundi saged dipun pilih. Mangke tokane kapilut mawon. Oh ngoten. Oh, nggih. Monggo. Bawane napa Pak Diarjo? Sesambeyan Barjo katur, Jo. Aku bingung saben dina mikir manuk podang agawe tentreming ngati nora mendoson pikatku luting bando Podang kuning nggih. Podang kuning ya, Mbak. tepakne kapilut. Oh, kapilut mawon. Oke. Dikit rencangin apa mboten? Rencangi. Oke. Rara siap? Kula milih sing gedhi. Oh, golek sing gede. Sing kulon dhewe napa sing tengah? Kulon dhewe. Oh, kulon dhewe, Mbak Dek wau Ani. niku panggung. Jan, sing godi mbongah bosor. Yuhu. Jan Barjo iki niki arep ngelak keringet kok ya.
lawas sabda ngandel datan Allah ati kowe sampun, nonggo tanduk malih Mbak apa? Serikat Amerika Serikat. Karo Arab Saudi. Arab Saudi. Ya. Saudi. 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 Ya. Baik. Dulurmu sablon iki ya trawuh. Sapa? Iki Mbak Siti. Ndi? Iki ora Mas Sugeng. Juragan kambing Mas Sugeng. Mbak Siti juragan sablon, tukang motong rambut, make up itu apa sablon. Oh, Mbak Siti. Heeh, Mbak Siti sablon. Bedane apa Siti karo soto? Nah, Siti iki genah iki lemah, Siti iki jarudhe lemah. Nek soto iki panganan to, Mas. Kleru. Loh, nek Siti apa, Mas? Nek soto kuwi mine putih. Oh, nek Siti. Ya, TKO sing duwe mie. Lha kono salon masuk bakul mie. Oh, bedane soto karo Siti. Nek soto mine putih, Mas Siti. ya TKO sing Siti ki doyan mie lho, Mas. TKO Sugeng kuwi lho. Mas Siti doyan mie. Apa? Demen mangan mie dikene aku kok. Masa? Mine. Ya kok pangan. Oh, aku dadi Sugeng tak kaplok dasmu. Ha mine bojone kok dikekene. Waduh. Mie ayam lah. Oh, mie ayam. Tak kira mine Mbak Siti. Malah mine keriting kok, Mas. Masa? Hmm. Mine keriting? Iya. Waduh. Wis sebabnya apa mie keriting? Sebabnya apa keriting? Oh iya. Sampeyan anu nggone bojoku tekan ngadahi. Monggo. Dereng wonten pamundutan. Durung ana. Ingkang badhe donat semanten dhateng Bapak Ibu para tamu monggo kepareng nyakat wonten ing pepangguhan mriki nyawiji kalian anak gita nada. Anik tanada. Gita nada. Aku kerep puncaan to mantuku. Gula MC liya Mulane MC nek gak kulino melok nyanyarke kadang-kadang gitu padahal makane ora apa-apa ya dipanjeri liyane iki betul dipanjeri ya ayo ayo 50 ding nggih panjeriani utang ono aku sih utang ono sih aku nang ndi apa kok baca aja sih utangane malah dia mulek kan iya baik kembali yang dari pribumi ada Rara Devandra Anggita aja Rara Devandra Ya disesuaikan namanya. Oh enak lanjutannya toh Mas. Lili. Terus lanjut lagi. Saya mikir keras iki. Ya mun iku mang sepatu ini kok isine apa ne coba? No. Bisa. Waktu tua bangka. Tua bangka ndang mati nggih. Jiro luceng yo. Nunu enono. Kok malah ngene? Nunu enono. Mikir rusak ketoke. Senono. Lah iya. Aja nono kok ya. Lah sapa? Nunu. Iki duwe aji nunu karo nono lho maksud iki. Ya spesial dari koleksi Dek Rara. Jenengan napa? Koleksi dari Dek Rara. Oh ngoten. Oh iya. Wes bar iki arep nyanyi apa? Nyanyi lagu. Koleksi dari Dedek Rara saja. Iya, mungkin ada permintaan nggih. Belum ada permintaan para tamu dan sedaya. Dereng wonten. Kelihatannya belum ada permintaan karena ada mangga. Karena kita nyanyi sendiri oke. Ya. Ini koleksi dari Anggita Nada. Iya. Dikasih langgam apa dangdut? Monggo wis pokoke nyemanggahi. Kamar dikan buat Dek Rara. Oh begitu. Dangdut, langgam, rock, kulot. Langgam neh apa dangdut? Terserah main lanjut langgam Yes, kulot. manut aku ya sing nyanyi Iya. aku. Acu kuning digarap
Mas Rada bingung, ini lagu apa ya kita Aku mikir ya tiba-tiba alah lagu iki Iki to. kok terima lagu kacuk kuning kok. Kacu gak pakai K. Tuwe kok Terus nek dangdut kacuk kuning ta. Sirkuar nyanyi dangdut ngono, tapi ra sida. Ya, enggak kacuk kuning, Bro. Kacu kuning nggih. Kendang miring irama seger. Dibawani napa mboten? Ora nganggo bawa iki. Ora wis turu ya. Yo. Iki piye? Julanda. Iki sida apa ora? Kok sirahmu. Lah iya ta. So. Aku isin nih piye? Yo. Masih. Kita ada. sing sarwa kuning dintekne. Sing sarwa kuning Bodak dintekne. kuning, kacu kuning, kok Sri kuning. Dibar niki. Sri kuning iki nganggo klambi kuning Mas Kasku. Kuwi gak nama orang toh? Makasih Pak De. Gak nama orang. Sri Uning. Sri Uning. Mriki baca. Sri kuning. Ya. Oke, niki dilanjut malih. Lanjut. Yakin kembali
gawe ning desane dhewe. Nggih. Apik-apik Nduk. Oh, diapik-apik nih. Nggih. Mumpung iki dipirsani karo Mbah Arjo. Mbah Arjo. Leh nunggone tenanan. Tenanan sambil berdiri loh ya. Sambil berdiri ning Ning TV gak ketok. apa? Mbah Arjo gak Pancen tak ketok. pengen ngetok nih. Oh, dipengen ngetok nih. Oh, iya. Ya. Lah, piye? Ketok nih. Ketok nih lho. Lah. Pun jenengan pun masuk teng TV lho niki Mbah. Pripun? Ora sedeng. Walah. Monggo. Aki-aki Apa kajubune Dewene kusumane telek. Oh, alah, ya. Oh, ora beda karo kembang rawe kae. Ya padha. Ya padha tunggalane ya. Kusuma hangrawe. Hangrawe ya iki. Aku pancene Jane iki gak punya rambut tapi kok hangrawe to. pancene kusuma angrawe nek jambu kaya telek. Oh, iya. Ora apa-apa. Kula mboten anu lho nggih. Ora. Ora. Ora apa-apa. Aku sembarang. Wah, aku paling seneng dialek-alek kok. Dosaku kalem Mas Bendoli wong sabar. Wong sabar ya. Ora bakal apa ora bakal kentekan sabar. Oh, ngono. Ya ora Masih ya ditutuk kaya mau ya gak nesu. Mergo apa usus turah. Ususe turah. Turah apa? Turah, kok iso turah iki lho. Kuwi dudu usus. Dudu usus iki. Kudu Usus-usus. Apa nek, Nduk? Belum ada Monggo. request. Monggo. Bila wonten Bapak Ibu ingkang badhe request wadon monggo paring dawuh. Ini baru 1-1-1-2. Iya. Dikasih dangdutnya mungkin. Heeh. Apa iki? Lestari Widodo. Nah, iki nek lestari ki ya artine ya harum. Lestari Wido Rahayu. Rahayu. Pokoke iso sempulur. Iso sempulur awet. Ya berarti jenengku Rara Kusumo Lestari. Ya. Awet. Awet sampai tuwek. Baca Yus. Sampeyan gak nyuwun lagu blas ya. Requestnya ditunggu Mbak Jaya. Oh. Mbak Jaya niki mboten disoting to, Mbah? Iya. Biasane nyoting lho, Mbah. Lah iki syutinge sapa? Lah Iki iki syutinge Mbah Jaya cuma sing nyutingi anak buah. biasane nek Mbah Jayus ki disoting. Disotinge ki ada perbedaan karo Mas iki. Napa? Nek Mbah Jayus nyotinge dari bawah ke atas ke atas ke atas ngoten. Nek Mas iki nggur ngene tok. Mas sampean mbok rodok variasi, rodok miring, rodok ngene ngono lho Mas. Syutingmu lho, rodok nang ngisor. Ngisor, ngisor. Mboten. Nek wis teko ngisor. Ora lho MC kok koyo ngene kudu. Gak ono. Kuwi mantan tukang nyuting, Mbak. Aku mantan Om tulung keplakno iki. Hah? Keplakno iki aku gak wani. Keplak ini kok apa peduli takon. Ciri keplak dadi keplak. Gak nesu to? Gak nesu. goblok. Wis aja ngomong ning ngeplak aja ngomong wong. Keplakan dhewe. Aku nek dikeplak wong wedok mesti tak bonusi 100.000. Tenanan apa ora? Aku ya gelem, ayo. Wong telu ya 300 ya. Heeh. Sitok 100.000. Tapi tak akhir wani ngaplok dasku. Ayo. Sibar nomor 100.000 teko ngene. Oh, lha kowe nomor dhuwitku 100.000 ora apa-apa. Nek kok ngomong kaplok kan iki sing meneng kaplok. Nah, ngono kuwi enak ya. Ayo kowe wani 100.000. Wani, duwite tok nesik wani. Kok omahku kok ngene ya karepmu kowe. Masa ya stop to? Stop ki Stop. sing dimimik kuwi to. Kuwi kayak stroke, Nduk. Oh. Sirup kok. Lagunya sirup mau, Mas. Mas, sirup marjan 1 ya. Tujuannya apa, Mas? Tari sirup. Lestari. Satu lagu lestari. Para tamu yang saya sambut rawuh nggih. Sang dewi katon lam-lami ambabar wewe
ini tadi dari teman-teman Sinoman kepareng jenengan disuwun berkahi dono swanten menyumbangkan suara pasnya. Dipersilahkan waktunya. Oke. Lagune solo napa duet monggo? Duet. Duet sama nek urute Mbak Anissa. Oke, lagunya apa Mas Yuli? Pupusing nelongso Mas Bro. Pupusing nelongso. Oke. Ugi dumateng Bapak Ibu ingkang tansah unggahan monggo dipun cekecakaken ing pun lenggah kanthi matikan yang begalih. Apabila wonten ingkang badhe mundur, Bapak Jayu sakemarga namung saged nderekaken sugeng mundur, sugeng tindak. Mugi manggih kawujengan ngantos dalemipun siwang-siwang. Pak Bini, Bu Bini dipun cekecakaken. Anjih, mangke pinarak monggo. Yuhu. Dan monggo Mbak Anissa. Pupusing nelongso. Di tengah mriki Mas. Syuting ben ketinggal.
sinten anu tuan rumah. Nah, bagus ya Mbak Jayus ki. Iya, lah lewate. Lho, walik. Walik, Mbah. Oh. Sing bener ki. Ye. Iki yo Walik. nganu. Ya toh gaplek pringkilan toh. Wong tuwek ngajak foto. Ada di. Pripun, Wonten dawuh, Mbah? Wonten dawuh. Request saka? Ulur lanang. Oke. Ndolopo. Dari Ndolopo. Apa tetuko? Oh, Kak. Biasanya Pakde Tetuko nyanyi dhewe lho. Nggih. Oke. Oh, iya. Ilange gelang kalung. Ini Mbah Mangga klumpuknya mriku. Klumpuknya nggo yayasan anak yatim piatu. Tanda terlantar. Pokoknya nek mencapai 1 juta engko sing 5.000 nggo sampai ke yayasan. Tenan apa ora? Sing 5.000 turane didum. Sorry. Terima kasih Mbak Jaya. Monggo ditimbali monggo. Sehat selalu. Ayo. Pokoknya Ditimbali bawa tetuko. tetep Nggih. dengan kondangnya Mbak Jayus gaplek Oh. pringkilan. Pokoknya anggere Mbak Jayus sing gelem nyedaki penyanyi. Tambah Mbak Jayus gaplek pringkilan Angka Wijaya. Nah, Lah, pokoknya anggere sing gelem nyedak penyanyi iki tetep sik awet. Kandhane Ngono sehat lho. selalu. Lah iya. Kandhane. Aduh, malah lungguh nek kono. Piyayi los liyane Mbak Jayus wis ra eneng. Bawa ke tetuko monggo. Monggo. Saking Dolopo. Dolopo. Klik. Eh. Pakde Tetuko Monggo. Dolopo. Spotnya, Bro. Katuran jingkar saking Sasana Palenggan. Monggo. Tumuju wonten ing Sasana Panglipur Nunggal Kersa. Sinaran kadang-kadang saking Anggita Nada. Monggo. Monggo Bapak Tetuko saking Dolopo. Madiun. Bapak Tetuko. Tetuko iki anake Werkudara ya. Anake Werkudara. Inggih. Gatut Kacamata. Oke abot. Mas sing ngene Pakde Tetuko tambah ana Mas. Niki malah nemen lho, Pak. Abot nggih. Heeh, sing iki Pakde Tetuko tambah ana Mas. Sing Nah. ya niki nggih. Nggih matur sembah nuwun. Sip, heeh. Nyuwun pangapunten Mas Tuti pamundhetipun kadang kula werda nggih menika Kang Mas Jayus Angka Wijaya. Terus Inggih nderek ndedonga mugi-mugi anggenipun nami Wasuta Maragya Siwi ngunduh mantu ing mangke temantenipun saged atut runtut ngantos kaken-kaken duwe ninen-ninen Allahumma Amin. Nggih. Nyuwun pangapunten Nggih. Aku karo mbak-mbak penyanyi Oh, nggih nggih. pati hafal nggih. Nggih. Mbak Rara, Mbak Anissa, Mbak Ani. Nggih, Mbak Anissa. Ada. Nyuwun pangapunten umpama nggih. Ngeten. Nggih. Nggih, mboten napa-napa. Tapi Mas, kula nyuwun tintingane ilange gelang kalung. Nggih. Dandang gula mawon. Dandang gula. Gelang kalung. Ya iki buka kerpekan Boten menapa. niki anu Mas, Dawuh jumbuhaken kawontenan kula. ngoten napa kulina kelangan ngoten nggih. Oh nggih. Nek pentul ora ketemu gelang kalung sing ilang. Kula sembarang. Lah iya, Malah ilang. Kowe ki ora duwe apa-apa kok rumah Aja meneh kok ketemu gelang kalung. Ha iya. Bojoe ilang. Kang Mumun ku ya kowe ki ora gablek apa-apa kok ilang to. Aku dhewe yang gumun Lah kok. ya biasane ki wong kelangan ki wong duwe apa. Kaya Nggih. penyanyi Pak Tetuko Lah, iya. ngeten iki. Nyuwun pangapunten Nggih. menika Mbah Putri Ngoten. garwanipun Mbah Jayus Bu Sri. Ngaten, Bu Sri. sing ngertos tawi pirsa kalian kawontenan kula nggih menawi Mbah Jayus piyambak. Oh ngoten. Mbak ora perlu pirsa. Pun Nggih. Pak Tetuko Helm. ingkang anu tenang kemawon. Oh nggih. Lah terima masalah kelangan kula nggih kula kelangan to. Pun to. Kaya ngene
urip iki dadi duda mung kanggo rerasanan tibake ta saben dina adang dhewe kok melas menang ya yen dalu ra bisa turu ora ana sing mijeti ya saya ngrantes rasane ngati kowe ketok yen nate nglakoni to rumangsa yen wis lula baburaga ningsun ora sanak ora kadang eneng paran sayekti nandang prihatin duk nyawa gondel lono pancen leres Pak Tetuko boten Piyai Kakung boten Piyai Putri sami mawon Piyai Kakung nek duda wayah bengi kadang-kadang arep turu angeleh turu gitu padha karo Piyai Putri Piyai Putri ki sejatine ki nek rondo arep turu ki angel mereme namung nyuwun pangapunten tegese kula niki mboten promosi ora tawa-tawa mboten apa-apa ning umpama nggih kek kula menika dados penduduk nguri ya mboten napa-napa ah nggih ha wis apa ngerti engko terus penyanyi bawa Tetuko terus temu jodone gara-gara bawa iki terus ning amin saya nggih niki kalawapun sabejagong kalian Pak Lurahipun nggih nyembok menawa nggih nggih mangga niki buka celuk napa mriku mangga buka celuk mawon ngoten aku mung tansah alikane piye urip sanadyan duwe kisah suwe rasa ora
tresno ati kawitane bondo dunya kuwi dudu ukurane nanging batin ora liro Bodi bosor mbowur-mbong ah. Ya ampun iki kentuane. Bocil. Kok Wombo tapi sosok cilik. Ngawur. Karo roto Mas. Ketoke pengalaman ketoke tahu. Maksudku apa nenggone ani? Anu Mas Santo, anu kupingnya sumpet tenang. Oke, disuwun berkahipun Mbah Demang. Nggih, Mbah Demangipun Muri monggo. Mbak Lurah, Kepala Desa wonten ing Nguri. Nggih. Monggo kasuwun berkahipun. Katuran jengkar saking Sasana. Mbah Lurah iya Metaraman Mas. Kok sepote Mataram Piyayi luhur kok Setaram. Nah pendul ki cubla-cubla suweng ngene ora apa-apa. Wis kalender. Barang jengkar saking Palenggantung Ujung Sasana Budaya. Bapak Demang Mbah Lurah Muri monggo. Penyaipun Bapak Lurah Muri. Katuran jengkar saking Sasana Palenggan. Wilujeng dalu Pak Lurah. Wilujeng dalu. Alhamdulillah dalu punika kersa paring panjang guyung pun kagungan kersa penyaipun Bapak Jayus sekali bungaden. Nggih. Monggo kasul berkahipun kagem panglipur kunjul dumateng menjadi para tamu sedaya. Kalih Mbak Ani. Lho, piye to? Biasane lah mungkin kan ingin bernostalgia duet dengan Mbak Ani ngoten. Napa sendiri? Nuwun sewu saderipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih namung nderek tetungak mawon Mas Sentun kalih Mas Pentul. Nggih. Alhamdulillah dalu menika Mbah Jayus Angka Wijaya gadah hajat menika tasakuran Ngaten. Mas Hendri asal Judu. Mugi-mugi acaranya lancar. Amin. Amin ya rabbal Akhir boten alamin. wonten halangan setunggal punapa. Amin. Semanten ugi Mas Hendri kalih Mbak Pratiwi. Dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Nggih. Nggih sampun dungane. Ngaten. Nek sing dongane penyanyi Pak Lurah kuwi mandi. Beda karo dongane penyanyi karo aku karo kowe. Blas gak mandi. Wong dongane awake dhewe ra tau mandi, ya ngono piye? Fakta ya. Donga sing paling kabul napa Mas Pentul? Dalem Donga napa? donga sing paling kabul. Waduh, Sing malah cepet kabul. Sing cepet terkabulkan. Sing cepet terkabulkan. Kok malah kula dereng sinau to niku to Pak Lurah. Nggih. Niku napa? Napa Mas Pentul? Doa tidur. Lah langsung ngantuk kok. Heeh, langsung bubuk. Nek jari Rara doa makan namanya. Langsung cepat dikabulkan kan di depannya ada makanannya. Dadi kan satu jemaah kan kudu ndonga, alhamdulillah langsung. Langsung entuk
maem. Iki tukang ngencengnya ngluyur Ngono. apa to? Oh, alah. Nggih. Pipis kok bersama-sama. Oh, berdoa wingi ya Allah barik lana. Oh, iya. Monggo Pak Ngawur. Lurah Napa lagu napa? Nggih. Sing biasane diature panjenengan menapa? Oh, mboten nate nyanyi jan iki. Oh, lho. Leh. Wong Mas Pentul niku sudah mencium bau-bau siapa yang suka nyanyi. Lho gitu. Iki cobi Lintang Asmara mawon. Oh, Lintang Siap. Asmara. Monggo. Mungkin mau ganti kalian Mbak Rara atau Mbak Ani? Pun manut mawon Oh, iki kisahnya. wayahe mawon, Nggih, Cik. manut mawon. Dan Nggih. nerimo. Masa karo anake ya. Lho ya rak mboten napa-napa to. Niki kanu masyarakate panjenengan niki. Makarate. Masyarakat masakarat. Karat. Lah iya. Mbak Ani ngono riyen. Kapanan iki cek culik iki malih amit-amit jan iki. Yang
Piye, Mbah? Ngono ya Mbah Kiran. Ngono ki ya. Nah aku ketok nang wadah halo Tun. Aku njaluk lagu. Oh iya. Sampeyan seneni Mbah Giran. Dong wayangan ngono ki aku nang kebrukno. Gaene temu barang iso. Dek terus ning nggonku kapan udan-udan kene awakmu ya Nah, Ngono ki alhamdulillah. ngono ki perpeto ra gelem nyeluk. Aku ki marang iki ora ngapal, Mbak. Dek men iki ora ngompong nggon tengah kene iki isi Oh, gendap. kae ora ngompong. Ora ngompong sik apal aku. Sapa? arep. Muri istimewa kepareng monggo katuraken nang Gedanada. Kuwi tempat nongkronge cacah yo ning. Dudu halte. Lah terus Dudu halte. Apa? Kuwi sing diarani sendang panguripan. Ngono. Ya, tempat pariwisata Alias adah inang. Iso nguripe, iso mateni. aku suwun kuwi senengan baca sih sing kono suwi. Geli. Aja ya. Aku sana sing ngateng baca ya sing rada guni-geli. Luar biasa Mbak Giran. Nih pendul iki nyanyi dicawur rawone ya.
Isa Mas. Ayo tak rawe. Coba melempar manggi. Kayak bagiran. Iya toh. Manggi lempar mangga ku dapat. Ku coba melamar gadis. Gadisku lamar jandaku dapat. pinter. Ya, Iki umpama lirike diganti. Ganti ya, iso ya Mas ya. Ngono kuwi ya. Iso. Lah. Iya Mas. Ayo. Barang. Iso ya. Iso. Digawe apa tul kok tuku gendeng. Nah, Tuku gendeng digawe omah. Omah gede, omahe sapa tul? Omah gede, omahe Mbah Jayus. nah, tuku lemari Mas, nggo wadah apa? Tuku lemari. Lemari Apa-apa? barang. Tuku lemari. Nggo wadah. Oh, ada klambi ya. Wah, Klambi gede, klambine sapa? Klambi gede, klambine Bu Jayus. nah lah kuwi wis. Mergo Bu Jayus rada gede. Nah, Iki. tuku sik aku Mas. Tuku kurungan Mas, nggo wadah apa? Tuku kurungan, go ada manuk. Manuk gede Mas. Manuk sapa? Ayo Len, wani lah. Manuk gede. Iso apa ora? Ayo, Aku nah. jawab. Nek Mbak Jayus yo Mbak Jayus kabeh. Ngono ya. Manuk gede. Ayo, Len. Manukku dhewe. Apa percaya sampean? Apa percaya? Open-openku mergo ning omah kuwi manuk derkuku rada gedhe. Nek manuke Mbah Jayus ora manuk derkuku. Apa? Manuke Mbah Jayus manuk prenjak. Digawe apa tul kok tuku kerdus? Lah jale yo Tuku kedus. kerdus go ada TV. TV gede, TV-ne sapa? TV gede, TV-ne Bu Jayus. Terus ganti Bujayus ya. Digawe apa tul kok tuku dompet? Nah. Tuku dompet go ada kalung. Nah. Kalung gede duweke sapa? Kalung gede duweke Bu Jayus. Nah. Digawe apa tul kok tuku gelas? Tuku gelas go ada susu. Nah iki Mas. Susu gede tul. Susune sapa? Sampai nang aku. Ayo, nah. Pokoke ngarepe Bu Jayus kok mburi kudu Bu Jayus. Sampai susune wong liya kita antemi lho. Susu gede. Ayo. Kadang-kadang Jayus sik ning kono. Di Bu Jayus. Sik. Pangapunten lho Bu Jayus. Digawe apa tul kok tuku gelas? Tuku gelas go ada susu. Duweke sapa? Susu gede. Susune sapa to? Ya, Susu gede. Susune. Susune bojoku. Mergo nggone Bu Jayus ora patek gedhe. Ngono? Ya. Aduh, aku iki pegel ae. Pegel nyapa? Aja sok pegelan Lah sampean. piye? Aku ngene betul lho, rono lho. Gede bojone disuwampir iki. Lho. Lah kok kaya andoke to Mas? Wah, goblok. Lah iso kok mburi lho iso enggak? Anakku lho, nek mik tenan bojoku mung cukup dipelek ngono terus anakku ning mburi. Oh. Iya. ngono. Nah, disampir ngene ra ngono iso giringan kene. Tenan. Iku yo enenge jane iki Iya. dawane sepiro? Iya. Lah ora percaya. nek kowe gak sepiro, sing kurang ajari Zolanda lho. Nyapa? Demben mara ning nggonku lho. Lah kok teko-teko yo. Pak, anu kuwi salonmu kok malih gedhe men. Salon mripate. Apa tibake? Lah bojoku lho nggo daster dikira Salon. Lah pancen gawedi lho. Ora iso bedakne. Ora iso bedakne Iki ngene nek, dhek ngaku lak salat Id bareng bojone Mas Sentul. Iya. Lah kuwi pas sujud ya to, sajadah iki kok kentil. Masa bojomu mangan sajadah to? Ora mangan sajadah. Apa? Mergo untune bojoku mrongos, ngono. Oh alah. Ya maaf lho Pak ya. Nek ora apa-apa, kuwi dhisik juara poli lho. Wah iya to. Bojoku tukang moli. Wah, angger nyemas dayal, mesti bal masuk. Lah terakhir badur comas dayal. Bojoku untune nyantol nang rak. Yo kebacut. Lah iya kok Ning- sampe nyapa. Iki pakaryane bojone anyar. Oh. Ning Indomaret cukup istirahat Iya. ngene ya ta. Heeh. Ning cedakan kuwi. Nah, Apa ada kulkas. Oh kulkas. Dadi Ngene. pegawe apa Mas kuwi? Ngene lho ya ngene lho. Oh, lha mergo kuwi mang Bukan layak. itu botol lho. Oh, bener kuwi dengi salat karo aku ning sebelahe ngono. Sajadah kok kentil sujud tibake kuwi. Mangan sajadah. Masa jatah mau? Walah. Wong pancen untune bojoku merongos kok. Nyanyi, Mbah. Betar Ya, nyanyi. Mbak Jayus mau nyanyi. Oke. Perwakilan Arep protes. Oh, protes. Aku ora trimo. Nggih, pripun? Apa mau kok susah susu. Lah iya. Jenengan iku bae. Lah pancen sampeyan jenenge Jayus, dudu trima. Aku tak cerita sik ya. Nggih. Ora mencap. Ditoto. Sampai amar ngendikan susah
susah susu. Eh. Sampeyan sadar ora nek jenenge susu kuwi nek nyang mripat ora apik. Loh. Kleru. Mbah, itu saya loh, Mbah. Susu niku teng mripat apik vitamin. Ora iso. Nek Mbak Ani, ayo susune nyang mripat. Loh. Ayo. Kok Mbak Ani barang. Lah nek susu niku nek nang mripat mboten apik terus apike teng pundi? Lho do. Bener, Pak. Upama nang mripat mosok ngemiki nang mripat. Umpama susu ki nang mripat mosok ngemiki anake dadak disogong. Iya, bener. Mbah Jaya sing pinter. Lah ribane iso ndagel. Mbah Jaya sok angka wijaya kok. Mbah Jaya ki apa iso, Mas. Ribane iso apa iso. Apa iso? Mbah Jaya ki kethek man klendeng. Terus senajan tuwek iso ngalor. Lho. Wah, ora bener iki. Burine eng lho. Burine eng. Burine kethek mangan klendeng najan tuwek. Lho, ora bener. Ora pas. Oh. Enak ngalor Ana gitu. kethek mangan klendeng senajan tuwek ning jek iso meteng. Nek gaplek pringkilan Wong tuwek kok njaluk foto. dari Mas Jatuh Sedun, Mbah Jayus, Angka Wijaya gaplek pringkilan, wis tuwek pinter nyoting. Pinter sing di syuting stasiun. Iki wis ra bener nek. Peringkilan kok ting. Ora apa-apa nek sing kagungan kersoke mbok salah tetep bener, Mas. Iya. Ngono. Mbak Jayus. Ya. Mbak Jayus sok nyanyi. Oh. Wakil aku. Oh gitu. Oh, Mas Hendri. Oh, Mas Hendro. Mas Hendro ibu ya nyanyi Rene. Oh, mboten saged. Iya, Mas saya lagune ayang. Wakilnya ae. Wakilnya. Sampun? Mbak Ni. Mbak Jayus niku tukang dekor, tukang syuting. Ora kok tukang syuting, tukang nginceng. Oh nggih, Tukang nginceng apa sebabe ngincenge kok sik kuat? Apa, Mas? Apa sembarang Mbah Jayus kok sik sehat? Mergo gawane obat kuat. Nggih, matur suwun Mbak Jayus. Ayang. Matur sembah nuwun. Nggih. Mbak Jayus ora nyanyi ngene iki jane ya ora mening. Mbah Jayus iki kok dapukane si akeh kok. Nggih. Siapa? Nggih, monggo. Ayang. Hebat ya, wis to. Nggih. Niki anu to, nyanyi piyambak to. Jon. Aja duet pokoke. Ora oleh Aku duet. iki penyanyi hadroh nek kon dagu dangdut ngene iki tak dok. Ora iso. Ya untuk teman-teman Sinoman monggo dikasih lagunya Ayang-ayang. Siapa sing arep duet? Mungkin ada yang mau duet? Siapa? Siapa? Ayo, maju. Apa Mas Juli maneh monggo? Oke, ya Mas Juli. Ayo. Ayo Mas Juli kembali merapat. Ayang-ayang. Nuwun dawuh saking Mas Hendro. Ya, Mas Juli kembali perwakilan dari teman Sinoman. Mas Juli. Yang mau joget monggo dipersilakan. Oke, tombol kesel Mas Bro. Yo, Mas Juli. Tombol kesel. Perwakilan dari Dikasih teman-teman lagunya Ayang-ayang. Sinoman. Kita duetkan sama Dedek Rara. Monggo. Rara Kusumawati, Jayus Putri. Ya Mas ampun. Hendra ora gelem nyanyi. Monggo. Ya ampun, ya kembali lagi Mas Juli. Kayak niki nggih perdana nyanyi lagu niki. Oh perdana, kula nggih lho Mas, kali jenengan perdana. Ya toh? Nggih, iya bener. Ya bener ya. Siapa sih ngomong salah? Ayo. Lagunya pindah to nggih. Kembali lagi ada Mas Juli. Bersama Kang Bintang aja. Orang di Rara anu toh. Aku tuh iki. Ati nanda sengi pilihan anyawa aku kowe lapo katresna. Ayu bacalo ojo selek tresna pancene tresno
nada. Oh iya. Goyang dong. Sarewangi tapateni lahire tresno kang suci kasut nyata yen to aku siramu isih nyawi ning asmara tuwa ati kawula anggap kula apa tresno dadan kendal saking pas sunat gue tau. Sesuk aku. Kamu mau sunat lagi? Sesuk. Yang mana? Tak undang. Yang mau diberubah bentuk seperti apa? Gue lho sing ngene nyunatan awakmu. Lho ngawur rek. Calake kaya aku ngono ya ra yo terus. Oh iya, yang pertama saya nyunat tembak. Calayani. Ora nganggo laser, ora nganggo gunting, dituthuk watu Mas. Teleng. Dadine apik lho. Marah mekrok lho. Oke, kita duetkan bareng-bareng Cak Pentul bersama Ning Anissa Pohan. Oke. Duet dengan Ayang Geribuan. Ayang Beksu Pentul. dengan Mas Pentul. Gantengnya Indonesia. Gantengnya Indonesia. Gantengnya Indonesia. Gantengnya Indonesia. Yuhu.
tamu ingkang tasih keparang lenggahing dalu punika matur sembah nuwun nggih awit menapa tasih kersa hanenggani kala sakanca saeng kadang-kadang anggita nada nggih awit menapa bilih benjing tasih wonten acara wonten dalipun den kula panjenenganipun Bojayus sekali ibu nggih nggih menika ngunduh temanten ngaten nggih monggo samali katur kanca-kanca saking anggita nada monggo. Ol, ini ada Iya. permintaan lagu dari Mas Golo. Apa? Tombo kangen. Tombo kangen monggo nggih. Menika minangkani Pak nyuwunan ngaten nggih. Suwan malih sak paripun setunggal gon kula sakanca pamit dumateng kersa menawi sami bilih wonten kekirangan yen ageng samudra pangaksami ingkang sak ageng-agengipun. Monggo katur.
Wabila makaten surat kula sakanca wonten lepatipun nyuwun pangapunten bila taufiq wal hidayah wa ridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih matur nuwun.